Assalamualaikum bapak-bapak, ibu-ibu. Waalaikumsalam. Sugeng sonten, sedaya mawon, nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya mawon. Monggo kita mulai nggih, belajar sareng kalih Pak Babin, nggih. Nah, iki urip napa bapak-bapak? Ah. Niki? I. Niki? R. Diwaos napa? Air. Niki huruf napa? A. Niki huruf I. Niki? A. Niki? M. Diwaos? Ayam. Nah, leres. Bah, bapak sika, pergi bah. Tunggu belajar pergi, monggo. Kalian rencang-rencangnya pergi. Monggo. Go, monggo senara. Monggo, senarain, monggo. Go, bapak kali rencang-rencangnya pergi. Niki ngeten. Mbak Basinga. Niki kan tempat PKBM, pusat pembelajaran masyarakat. Nggih. Nggih. Nah, niki bapak-bapak ibu-ibu dateng niki belajar wonten mriki kalih Bapak Babin Kantip Mas, nggih. Lah niki kersane saged maos kalih saged nulis. Nah, nggih nek sampun saged maos kalih saged nulis, nggih mboten gampang diapusi, ngoten. Maksud tuh roken sekolah kumut ngeten iki. Nah, nggih, kersane pinter jenengan. Pinter opo? Sekolah lain keris ya kok. Lah kula niku lho ora sekolah wis pinter bahagia. Nggih, dhuwit jane wong ya ra ono. Sapa sing arep ngapusi? Ora sekolah ora arep tulis. Lah. Nek kalih wong-wong ngejek bahagia kula, Pak. Lah, ngeten lho, Bapak Singa. Maksudnya jenengan mungkin nek saged maca, saged nulis, mungkin jenengan istilahnya pun enten apa-apa gampil. Ya, umpama ini pun mungkin jenengan nek menawi enten tiang dugi napa pripun, disuwuni tapa asmo, jenengan boten kebrito. Nah, niku jenengan saged mau ceriin. Isini pun nopo, intine nopo, maten kan jenengan saged mangertos, ngeten. Mboten, intine kula kan mampir ngriki wau, kan sekolah ngeten. Nggih. Ora sedhi. Mbah Basinga. Mboten. Sekolah iki panganan opo? Sekolah. A few moments later. Bah singa, lu, bah, kenapa jenengan iku? Lu, bah singa, kok jenengan nangis iki enten apa? Kok nangis tepi gedalan? Mboten isin to. Lu tulung, Pak. Ripun. Wonten masalah napa jenengan? Kula niku dewe ngi dicelu icap jempol anak kula. Tiba-tiba jempol kula niku cicak. Lah, lanjut to. Nah, pripun? Kula kan nate saja jenengan, gitu. Belajar niku perlu kersane mboten kapusan gitu. Nah.
Nggih pun saniki monggo nganu mantuk nggih. Kula terke mantuk monggo. Kula mboten di omah, Pak. Lho. Lah jenazah niki manggon pundi? Tumut tanah kula. Oh ngoten. Lah nggih monggo. Kula terke yogane jenengan saniki monggo. Nggih. Monggo monggo. Dengan kita melek aksara, maka kita bisa membaca dan menulis, sehingga kita tidak mudah untuk dibohongi. Mari kita tuntut ilmu, walaupun kita sudah tua, kita harus semangat untuk belajar untuk masa depan yang lebih baik.